Sayyidina Ali iku dawuh ngeten, للمرائي أربعة علامات. Tondone tiyang kok kenek penyakit riya, أربعة علامات iku wonten sekawan. Sekawan niki ketika ada dalam diri kita, kita tergolong manusia yang riya, pamer, beramal bukan karena Allah, itu pamer. Ketika beramal tidak karena Allah, hangus semua amal ibadah ini. Berarti dia tidak menuhankan Allah, berarti dia hanya ingin dipuji manusia. Jungkir balik sampai bathuke gosong, sholatnya ribuan kali setiap tahun, umroh, haji, tapi kalau dalam dirinya ada riya, maka hangus, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menjadi sebuah pertanyaan, ibu-ibu, opo toh kula kalih panjenengan iki kena riya? Yang pertama, terus Sayyidina Ali, ويكسل إذا كان وحده وينشط إذا كان مع الناس. Napa niku artine ويكسل إذا كان وحده? Ngelakoni ibadah iku males ketika sendirian. Saniki kula tangleti, lek ijen iku males. Jenengan lek teng griya napa nggih purun maos Yasin, tahlil kados teng mriki? Nggih? Blas. Jujur temen jenengan iki. ويكسل إذا كان وحده. Lek ijen ngoten males. Coba angen-angen, saumpama lho mboten enten Yasin, tahlil, setiap ada undangan atau setiap ada majelis seperti ini, apakah kita di rumah duduk, dia duduk bersimpuh إلى حضرة, mendoakan ibu kita yang sudah meninggal, ayah kita yang sudah meninggal, kakek nenek kita yang sudah meninggal, guru-guru kita yang sudah meninggal, baca tawasul yang panjang, kemudian baca Yasin, kemudian baca tahlil, kemudian berdoa seperti yang dilaksanakan di sini di tahlil-tahlil, di pengajian-pengajian? Oh, jenengan niku berarti itu tergolong tandane tiyang ingkang ikhlas. Mergo apa? Semangate mboten krana menungso. Tapi kadang-kadang niku ngenten. Penyakite menungso niku masyaallah yu yu. Gak penak yu lek diundang tahlilan mboten teko. Gara-gara gak penak iku lho, terus akhirnya ndugi pengajian. Tapi semono uga ya mboten napa-napa. Senajan riak-riak titik isik kumpul bareng-bareng, insya Allah engko diterima kalih Allah Subhanahu wa taala. Tapi jenengan diterima nanti mlebet swarga. Linga-lingo mboten kepanggih kalih Allah. Seneng napa mboten? Seneng. Hmm? Wong mboten, jenengan niat amale mboten krana aku kok krana swarga. Ya mlebet swarga, tapi linga-lingo mboten ketemu Gusti Allah. Jenengan tenggene istana presiden kepingin nemoni Jokowi, tapi pengen nang Jakarta, berangkat nang Jakarta, dilalah ndugi mriko, pas mlebu ditinggal Jokowi, "Gak ngurus awakmu aku banyak kesibukan." Seneng napa mboten? Mboten seneng. Niki keterangan niki nanti mboten, jangan sampai disalahpahami loh nggih. Jangan sampai Allah Subhanahu wa taala itu diibaratkan seperti presiden, tidak boleh. Ketika kita menggambarkan Allah seperti makhluknya, maka itu larangan, termasuk kena penyakit salah akidah, salah tauhid, bahwasanya Allah disifati mujassimat, Allah disifati musabbihat. Disifati mujassimat itu maksudnya nopo? Allah disamakan berjisim sama seperti manusia. Itu tidak boleh. Allah disamakan seperti makhluk ciptaannya. Itu tidak boleh. Menyamakan Allah dengan makhluknya itu ada tidak boleh. Laisa kamitslihi syai'un. Karena Allah itu tidak sama dengan sesuatu yang ada di bumi ini. Masuk dalam kategori bab ilmu tauhid, mukhalafatun lil hawadisi. Mukhalafatun itu artinya apa? Berbeda, berbeda-beda, lil hawadisi, dengan sesuatu yang baru. Sesuatu yang baru niku nopo? Makhluknya Allah, ciptaannya Allah. Sesuatu yang baru itu kalau diterjemah adalah sesuatu yang asalnya tidak ada menjadi ada. Sedangkan zatnya Allah itu adalah sesuatu yang ada sebelum segala sesuatu ini ada. Allah itu adalah zat yang ada sebelum segala sesuatu ini ada. Dan Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang ada ketika segala sesuatu seketika setelah segala sesuatu di muka bumi ini tidak ada semuanya, hancur semuanya, musnah semuanya, maka Allah masih tetap ada karena Allah punya sifat baqa, kekal, abadi. Nah, ini tauhid kita harus benar. Bangsul malih tenggene keterangan niku wau, nomor satu, orang yang terkena penyakit riya yang pertama adalah wayaksulu idza kana wahdah, males nglakoni ibadah ketika dalam keadaan sendirian. Nomor dua, wayansyitu idza kana ma'an nasi, semangat semangat ngelakoni ibadah ketika bersama manusia, ketika dilihat manusia. Lebih-lebih seorang jejaka yang melakukan ibadah ketika di belakangnya ada camer, calon mertua, maka dia ibadah mesti dikhusuk-khusukno, dienak-enakno. Gini mboten? Begitu pula imam sholat itu loh. Seorang imam iku biasa lek ngimami kok jamaah tambah kathah, jamaah niku kathah rame, lek ngimami niku mesti surate niku didawak-dawakno. Nggih napa mboten? Tandane saumpama imam iki salat dhewe ijen nang omah karo bojone, maksudnya kok khusuk padha kali ngimami salat Idul Fitri utawa padha kali salat Idul Adha utawa sami kali salat Jumat, iku berarti tandane imam iku ikhlas. Tapi rata-rata penyakite menungso, kados kula piyambak nggih ngoten, biasane lek makmume kuwathah, kula nek ngimami salat Idul Fitri niku kula pados surat sing rada weco terus rada dawa ngoten. Mergo apa? Dalam nafsu ini berbicara, makmumnya banyak sama nek bacaan Qur'ane enak, mesti menungso iku seneng. Nah, ketika kok dalam diri kita ada hal seperti itu, ibadahnya gak krono Allah, krono kepengin dipuji menungso. Dene kok kula kali panjenengan kok nate nglampahi kados ngoten niku napa? Kuncinipun, ya Allah, sing kathah maca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ibadah sing kathah maca istighfare. Mergo amal ibadah kula kalih panjenengan niki kathah penyakite. Tapi lek lungguh majelis kados ngeten niki, senajan to turu, senajan ngantuk, senajan mboten paham kalih sing disampaikno sing ngisi, tetep kula kalih panjenengan jaminane swarga, Pak. Mesti diterima Allah majelis niki. Amin Allahumma amin. Ingkang nomor 3, ingkang sing disampaikan Sayyidina Ali iku tandane tiyang kenek penyakit riya iku nomor 3, wa yanqusu idza dzumma bihi, dikurangi amal ibadahe ketika dicela, dilokne wong, "Halah yuyu, halah apa apa sih manfaatnya sama ikut Al Khawas? Bukti ini aku gak melok Al Khawas ya tetap sugih. Bukti ini aku gak melok Al Khawas ya napa, rezekiku lancar. Apa manfaatnya?" Ampun ngantos salah paham. Kadang tiang menungso kok sampun dicela model ngoten niku, lek niate mboten krana Allah, akhirnya ndelosor, ngledek, benjing ngoten mboten purun ngaji. Kadang terus jenenge imane menungso niku kan yazidu wa yanqus, kadang tambah, kadang berkurang. "Eh, ya Allah, astagfirullahaladzim, lapo kula kok nggak tekno omongane menungso? Aku sesuk tak teko maneh." Terkadang ya mboten dugi, kadang nggih dugi. Tapi ampun ngantos mboten dugine gara-gara dicela menungso. Ngimami salat taraweh mawon niku lho. Lek teng mburi niku dibengok, biasanya kan mboten cepet nggih, mboten alon, semedengan. Tapi jamaah iku ana sing nyeletuk ngeten. "Kul hele." Imame niku lho kaget. "Oh, apa jangan-jangan aku iku kurang suwe ya? Eh, kurang suwe, kurang cepet ya?" Padahal niku cara standare sing paling disenengi jamaah iki nggih mboten kesuwen, nggih mboten kecepetan. Asline niku pun pas. Tapi gara-gara dibengoki jamaah iku mau, iku bikin kesimpulan, "Oh, iki jamaah gak seneng karo aku." Akhirnya dicepetno. Lah, iku kan ngelakoni sholat tapi bukan karena Allah, wedi dicela menungso. Contoh malih, wonten tiyang anyaran tobat. Anyaran tobat itu asalnya itu wonten teng kene daerah kula mriku, teng mriki insyaallah mboten enten. Dia itu penjudi minuman khamr, ya madon, wis limo iku dilakoni semuanya. Suatu ketika piyambake niku dapat hidayah. Sing biasane niku celonoan Levis beda-beda, kopiahe, klambine iku kaose iku kaos anake utawa sing mboten sedeng utawa kaos sing napa, singlet niku lho sing didamel. Suatu ketika iku berubah, Pak, berangkat teng masjid. Barang berangkat niku teng gene pos niku dipoyoki karo koncone, "Alah, gayamu." Akhirnya benjing ngoten mboten sida, mboten sida napa jenenge, nglakoni keapikan. Nah, iku gara-gara dilokne dia, jadi "gayamu". Dalam hati ini arek dia cerita nang aku, "Diampun." Pangapunten, iku cerita. Lah, mula sangka iku sedaya ingkang kula panjenengan lampahi, murnikan hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang nomor sekawan inggih menika wayazidu idza mudiha fihi, ditambahi amale ketika dipuji. Contohnya napa? Kula kalih panjenengan sedaya niki ngamal teng ngene Al Khawas niki. Amal 100.000. Iki lho. Pak Paijo ngamal 100.000 nyumbang Al Khawas. Insyaallah piyambak niku serba sederhana, tapi ketika dapat pujian dari jamaah, besok mana ditambah, Pak. Padahal ini dereng sempat beli beras, dereng sempat beli minyak goreng, tapi wis yakin. Sayangi gara-gara dipuji menungso, kepengen nambahi sumbangan iku wau. Semanten ugi imam masjid iku lek dipuji utawa khotib lek dipuji, "Masya Allah, jenengan lek khotbah niku cek ecoe, nyampe no khotbah kok cek mandes nang gene manah," langsung sesuk khotbah iku tambah suwi. Padahal jamaah niku khotbah paling suwi iku daerah Sukodono, Kecamatan Sukodono iki standar itu 15 menit, itu paling lama. Dilala kok khotbah kok suwi, iku menandakan ilmune kurang. Lek cara kitabe ngoten, khotbah iku mboten usah suwe-suwe, singkat, padat, tepat, jelas. Standarnya 15 menit lah, ampun ngantos lebih dari itu. Lek lebih dari itu kasihan jamaah. Tandane tiang alim iku khotbah cidek, khotbah sebentar, salate rodok suwi. Tapi kok wonten khotib kok rodok suwi, salate kok cidek, jangan-jangan, pangapunten, ketika mau khotbah hanya pengen diagung-agungkan manusia saja, pengen pamer ilmu saja. Bukan berarti terus saya memberikan kesimpulan lek khotib iku suwi iku ngoten, boten. Itu rahasia, itu rahasia. Mula sangka iku, para bapak, para rawuh, para jamaah yang dirahmati oleh Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mula sangka iku sing diarani tiang mulya. Mulya indallah iku sinten to? Tiang mulya tapi angsal kebijaksanaane Allah, angsal anugerah Allah, otomatis tiang mulya iku jaminane mlebet swargane Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita semua ini dapat jaminan seperti itu? Maka dikatakan oleh Allah dalam hadis qudsi, sing diarani wong mulya itu adalah man alima wa amila wa allama fadzalika yud'a azima fi malakuti samawat. Napa niku, Pak? Man menungso, manusia, alima yang mempunyai ilmu, wa amila mau melakukan ilmunya, mengamalkan ilmunya. Kemudian yang ketiga, wa allama mau mengajarkan ilmunya. Fadzalika orang yang bisa punya ilmu, mengamalkan ilmunya, mau mengajarkan ilmunya, yud'a akan dipanggil oleh Allah. Di mana? Fi malakutis samawa, di kerajaan langit di akhirat nanti, azim sebagai orang yang agung, sebagai orang yang mulia. Kalau kita kaji dalam ilmu bahasa, ini yang paham ini Yai Anwar, guru bahasa Arab. Man alima wa amila wa allama fadhalika, memakai lafat fadhalika kok bukan memakai lafat hada. Hada niku artinya napa? Ini. Dzalika niku artinya napa? Itu. Sesuatu ini dengan itu dekat mana? Dekat ini. Itu adalah perkara yang jauh. Manusia bisa alim, Alim saja tidak cukup, bisa melaksanakan ilmunya dan mau mengajarkan ilmunya itu adalah sesuatu yang sangat sulit. Kathah tiyang alim, ahli pidato, ahli ceramah, ahli nasihat, ahli mauidhoh, itu kadang-kadang belum dikehendaki oleh Allah bisa mengamalkan apa yang dia omongkan. Wonten boten? Wonten boten? Ketika ada hamba Allah yang punya ilmu belum bisa mengamalkan ilmunya, kadang-kadang itu loh manusia yang kena penyakit hati yang bernama ghillun, unek-unek Allah, sing jenenge seneng maido itu kadang-kadang ngelokne tukang khotbah kok, tukang ceramah kok, tukang mauidhoh kok gak sesuai karo ilmune. Iku lek wonten tiyang ngilokno wonten ustadz, wonten kiai, berarti iku sing sakit sinten, Pak? Ya sing ngilokno. Sing ngilok. Mergo napa? Lek wonten tiyang nglakoni elek dereng saged nglakoni keapian, iku mboten tugase panjenengan untuk menghakimi manusia, untuk menilai manusia. Mergo Allah Subhanahu wa taala pun ngutus jengene malaikat sinten? Rokib dan Atid. Lek wonten menungso kok mboten sesuai kalih sing disampekno, jenengan mboten usah menilai, mboten usah menduga-duga, mboten usah nggarai atine jenengan peteng, rupek, kakean dosa gara-gara ngrasani, gara-gara jengkel, gara-gara nopo? Wonten istilah tukang maido mayate berangkat dhewe nang masjid, wonten ilustrasi kados mekaten niku. Muga-muga kula kalih panjenengan boten. Mergo napa? Tiyang saged nggadahi ilmu, saged ngamalke ilmune, terus saged ngulangne, iku mboten kekarepane menungso, iku ngono karepe Allah Subhanahu wa taala. Af'alul qalbi dalam ilmu tasawuf, kula kalih panjenengan hadir rawuh saged manggen teng nggene menika panggenan iku mboten kok karepe kula. Lek kula kalih panjenengan sedaya di dalam hati berbicara, "Aku iki iso nekani majelis iki, tanggaku lho gak iso. Saya bisa menghadiri majelis ini," terus menunjukkan keakuan kula kalih panjenengan sedaya istilahnya ngaku-ngaku saged ngamal, saged nglakoni keapian, itu termasuk maksiat kepada Allah berupa apa? Rumongso iso. Padahal menungso kok ngarani rumongso iso iku dosa di hadapan Allah. Mergo napa? Nyalai konsep la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan kekuatan kita untuk melakukan segala aktivitas apapun, ibadah apapun, kecuali pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Jenengan kok saged ngoten, iku berarti dalam ilmu tauhid, al ilmu alladzi yusahhihul aqidah, yang hubungannya dengan tauhid itu bener jenengan lakune jenengan iku mboten amale jenengan, tapi itu kudrat dan iradah dari Allah Subhanahu wa taala. Katakan dalam hati, jangan sampai merasa kita bisa beramal, bisa berjuang, bisa melakukan segala sesuatu, tidak, tapi semua itu adalah pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah, para rawuh yang dirahmati oleh Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Udane kok tambah deres. Napa buyar mawon? Nggih. Nggih. Pak, Ibu yang dirahmati oleh Allah. Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten, kula angen-angen. Al majlisus salihu yukaffiru anil mu'mini alfa alfai alfi majlisin min majalisis su. Majlis. Majelis tiyang soleh, majelis ilmu kados ngeten iki saged menghapus 2000 majelis kejelekan. Nek dikalkulasi ngoten, kula kalih panjenengan sedaya niki, majelis ngeten niki kalih majelis lintune ngeten niki kathah pundi? Biasane niku kula nggak ada rencang. Srewegem majelis sholawatan. Tapi ketika ada orkes, pertama kali jadi panitia. Setiap kali dia duduk, maka yang dibuka adalah di YouTube itu pasti dangdutan, apa namanya, TikTokan, terus napa malih? Mobile Legend, napa malih? Game online, napa malih? Lotre, judi online. Tapi piyambake niku ketika ada majelis solawat, majelis ilmu, piyambake nggih ndugi. Lha napa niku? Sae napa mboten? Nggih, bener. Senajan tesik nglakoni maksiat, nglakoni dosa. Mergo menungso niki panggonane lali, dosane kathah, Pak. Mangkane Rahman Rahime Allah, dawuhe Kanjeng Nabi niki, majelis, satu majelis kados niki bisa menghapus 2000 kejelekan. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi lho, Pak. Senajan toh dereng saged nglakoni apik 100%, yo ampun ngantos ninggalno majelis sing sae. Mergo napa? Kadang-kadang niku ngeten kok. Kula niki mahapunten. Nate gembul kalih anak minum khamr, judi. Kula niku nyamar. Nggih celonoan Levis tapi separuh wonten tak bedel, rada tak bedahi titik ngoten. Kaosan biasa. Dijak urunan, reoni dijak urunan. Tuku khamr. Kula nggih urun, Pak. Estu kula urun. Tuku rokok nggih, padahal kula nggih mboten rokok, kula urun. Ngoten niku semuanya sudah kumpul. Semuanya sudah kumpul, Pak. Ketika minum joinan, ditaruh di pokoknya minuman dicampur extra jos, terus gelas iku diuterno. Ketika iku saya alasan perutku mules. Kula teng belakang. Padahal niat kula niku kula menghindari untuk menolak, tidak mengecewakan teman-teman saya yang minum khamr itu. Saya tidak langsung dalil, "Hei haram, hei dosa," tidak langsung seperti itu. Karena apa? Saya khawatir nanti dia tidak suka dengan saya. Karena saya ada misi bahwasanya suatu ketika nanti dia akan ikut saya di majelis ilmu. Suatu ketika dia akan sadar dengan ilmu itu, dengan tidak minum khamr, tidak judi, tidak apa. Suatu ketika, Pak, saya lama bergaul itu. Nah, mereka itu belum tahu saya itu siapa, dari mana. Ada di daerah sini, tidak saya sebutkan. Tidak saya sebutkan karena itu aib. Tidak boleh mengumbar aib saudaranya, nggak boleh. Suatu ketika dia itu tahu bahwasanya saya itu alumni pesantren dan saya itu biasa ngisi ngaji. Suatu ketika dia itu langsung, Pak, nyucup tanganku, dia minta maaf dan semuanya teman-temannya itu sekarang nggak ada yang minum. Nggak ada yang minum. Alhamdulillah, ya Allah. Aku nangis di hadapan Allah pada waktu itu. Ya Allah. Itu siapa yang ngasih hidayah? Bukan saya, tapi Allah Subhanahu wa taala. Para wali, para kiai, sepuh, kiai-kiai sepuh itu mesti lek bergaul dengan masyarakat itu tidak pernah gelakno. Kiai Mustafa Bisri niku kalau nggak salah punya tetangga ngingu asu. Itu dikasih makan, dijaga. Padahal jelas kan dalam Islam kan najis. Tapi dia menjaga perasaan tetangganya. Suatu ketika aslinya itu dijual, dia masuk Islam karena akhlaknya. Ya, Mus. Jadi kita bergaul kalau dengan akhlak itu sangat luar biasa, bisa menyentuh dalam hati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Loh, ini mau, oh ya, kembali ke ngaji. Jadi satu majelis seperti ini itu bisa menghapus majelis-majelis yang jelek 2000 kali. Mboten usah hitung, kita hitung. Mergo napa? Jelas terus Kanjeng Nabi niku bahwasanya wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Sadurunge niku ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Napa to, Pak, maksude? Wa atbi'is sayyi'atal hasanata, ngetut mburenono, kowe nglakoni keapikan iku barengono dengan melakukan kebaikan. Mergo napa? Kebaikan sing kula kali panjenengan lampahi saat ini itu bisa melebur ribuan dosa yang kita punya. Menungso kok mboten rumangsa nggadahi dosa niku sak sombong-sombonge menungso. Lek menungso kok tesik purun ngaji seperti ini, jaminane pasti husnul khotimah uripe. Jaminane menungso kok purun ngadakno majelis kados mekaten iki, terus dalam hati tidak ada niatan untuk berhenti, tapi selama saya masih hidup, selama saya masih punya nyawa, selama itu pula saya akan mendukung majelis ini. Karena apa? Rahasianya adalah ketika kita seneng majelis ilmu, seneng poro alim, poro ulama, kulo kali panjenengan sedaya niki mangke akan dikumpulkan dengan para alim ulama. Amin Allahumma amin. Dan kulo kali panjenengan sedaya, pangapunten, pangapunten. Duduk seperti ini adalah doa yang sangat diijabah oleh Allah. Jangan sampai duduk kita seperti ini tidak mendoakan anak-anak kita. Eman lek jenengan iku angsal pribadi jenengan piyambak. Mula sangka iku mbatino tenggene manah kula kali panjenengan sedaya niki, ja'alanallahu wa iyyakum minal muttaqin. Ya Allah, jadikanlah kami semua sebagai orang-orang, jadi hamba-hamba yang bertakwa. Amin Allahumma amin. Ja'alanallahu wa min auladina, putra putri kula kali panjenengan sedaya putra putri ingkang bertakwa, wa min ahlina wa min dzurriyyatina. Ahlina keluarga kita, dzurriyyatina anak cucu kita, semuanya jadi anak yang bertakwa. Dan itu yang harus ditancapkan dalam hati. Kenapa? Itu adalah doa yang terbesar Nabiullah Ibrahim alaihi salam di dalam yang diabadikan di dalam Al-Qur'an niku napa, Pak? Doane Nabiullah Ibrahim. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Nabiullah Ibrahim alaihi salam itu berdoa kepada Allah, "Ya Allah, berikanlah saya anak yang soleh, ya Allah." Doanya itu kurang lebih berapa tahun, Pak? Berapa tahun, Pak? Kurang lebih kalau tidak salah dalam kitab itu diterangkan 83 tahun belum dikaruniai seorang anak. Lalu Nabiullah Ibrahim dikaruniai seorang anak, maka dicoba oleh Allah ketika usia berapa, Pak? Ketika usia berapa disuruh nyembelih Nabiullah Ismail? Di usia berapa? Di usia kurang lebih 9 atau 11 tahun. Tapi ternyata itu hanya ujian. Dalam sejarah singkatnya adalah Nabiullah mau melaksanakan perintahnya itu dengan penuh kekhusyuan, dengan penuh keridhaan, tapi karena Nabiullah. Ibrahim alaihissalam itu ridho mau melaksanakan itu, tapi Allah akhirnya mengganti dengan domba, mengganti dengan domba. Akhirnya tidak jadi disembelih Nabi Allah Ismail, diganti domba. Akhirnya Nabi Allah Ibrahim lulus, tidak jadi, karena itu hanya sekedar ujian. Artinya apa? Para hadirin, para jamaah yang dirahmati oleh Allah, terakhir yang saya sampaikan adalah hal yang terbesar yang diberikan oleh Allah kepada kita adalah berupa anak yang soleh. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Konsep untuk bisa mendapatkan anak soleh yang pertama, berilah dia rizki yang halal. Yang kedua, berilah dia suri tauladan, contoh yang baik. Yang ketiga, berilah dia pendidikan agama. Yang keempat, berikan dia doa yang terbaik. Minimal, mohon maaf, kulo ngrayangi awak pribadi kulo piyambak. Habis sholat minimal kulo ndongo Fatihah untuk anak cucu kita. Ketika kita semuanya bisa berdoa membaca Al-Fatihah, الجزاء من جنس العمل. Saumpama kula kalih panjenengan sedaya iki sedo, meninggal dunia, insya Allah, Bu, Pak, sing ndongakno yang paling bisa membanggakan doanya itu adalah doanya anak kita. Lek kula kalih panjenengan sedaya niki mboten purun ndongakne yogane kula kalih panjenengan sedaya, mustahil jenengan mangke bisa mendapatkan doa anak soleh itu. Jadi kadang-kadang kula niki, pangapunten, wonten salah setunggale wali murid kula niki ngajar kados Yai Anwar nih, ngajar tingkat madrasah ibtidaiyah. Tiang sepuh niku curhat tenggene kula niku, mature ngeten, "Ngapunten, Ustaz, pangapunten, yoga kula niki nakal." Ibu niki mboten sadar setiap kata yang diucapkan oleh orang tua kepada anaknya itu adalah doa. Orang tua, khususnya ibu, mengatakan anaknya itu seperti berdoa kepada anaknya. Doanya ibu kepada anaknya itu seperti doanya Nabi kepada umatnya. Mandine pol. Ampun ngantos ibu-ibu, pangapunten, bapak-bapak nggih ngoten. Lek wonten yogane kok aktif, kok rodok kakean tingkah, kurang nurut kalian jenengan, mboten langsung di justice, mboten langsung dikatakan anakku nakal, tapi katakan dengan bahasa yang lain. "Anakku lo, Ustadz, sangat kreatif. Anakku lo, Ustadz, sangat istimewa. Anakku lo, Ustadz, banyak tingkahnya." Ndak apa-apa. Kreatif, lincah, diganti ngonten. Ampun ngantos mengatakan nakal, nakal, beling. Mergo napa? Kadang-kadang niku, punten, kula niki wonten salah setunggale wali murid niku ngamuk-ngamuk teng gurune, ngamuk-ngamuk teng gene anake. Ternyata setelah diselidiki, pangapunten, pangapunten, mugi-mugi teng mriki mboten enten tiang sepuh niki tukang rentenir. Tiang sepuh niki cara pados rezeki niku mboten halal. Kadang-kadang adol nang gene pasar ngurangi timbangan. Halal apa haram niku? Terus rezeki niku dikasihkan kepada anaknya menjadi darah daging. Ketika darah daging itu sudah masuk, maka كل لحم نبت من حرام فالنار أولى به. Setiap darah, setiap daging yang tumbuh dari perkara yang haram, فالنار أولى به, maka neraka itu lebih utama. Naudzubillah min dzalik. Jadi anak kita kalau kita kasih rezeki yang haram, susah, Pak, diatur, susah nurut kepada orang tua. Terus yang kedua, ketika kita pingin punya anak yang soleh, berikanlah dia contoh suri tauladan yang baik. Pangapunten, pangapunten, kula niku nggadahi tonggo, setiap kali adzan itu, "Nah, sholat." Nak ngaji. Bapak piyambak niku lho, ketika nyurun salat di rumah niku lho main WA. Terus anaknya ini bingung, bapak ini nyuruh sholat tapi saya nggak sholat. Bapak ini nyuruh ngaji tapi buka Quran saja nggak pernah. Berarti ngaji ini cuma untuk anak-anak, sholat ke masjid untuk anak-anak ya. Punya kesimpulan seperti itu. Dan yang lebih parah lagi, pangapunten, pangapunten. Ketika di hari Ramadan, jelas-jelas itu bahwasanya diajari di sekolah itu, "Nak, puasa Ramadan itu wajib, Nak." Pulang dari pondok, "Nak, puasa Ramadan itu wajib, Nak." Tahu ayahnya sendiri di rumah bulan Ramadan, pangapunten, pangapunten, rokok ini jedal jedul. Niku mboten rumangsa dosa, anak iku bingung. Jarine guruku koyo ngene, tapi kok aku gak koyo ngene, kok mboten sesuai kenyataan. Lebih-lebih parah lagi yang khususnya yang anak putri, pangapunten, di sekolah diajari jilbaban yang rapi menutup aurat, di sekolah diajari apa namanya, nutup aurat yang brukut, tapi ketika mengerti ibunya di rumah keluar iki bajune sing kurang apa, you can see the bodel, kamu dapat melihat bokong dan udel. Itu ibunya medal mboten nutup aurat. Pangapunten, pangapunten, iku kadang-kadang anak itu bingung. Bahkan niki pangapunten, Yai Anwar, masa pandemi kemarin niku loh, pandemi kemarin niku orang anak boleh sekolah apa mboten? Mboten. Napa dah? Daring. Kula niki menjumpai piyambak nenggene daerah kula. Kula namu ngoten nggih, namu. "Bu, niku yogane sinten?" "Yoga kula, Pak." Mulai dari atas niki jilbaban dan niki seragam. Bareng kula namu niku kaget, ngisor niku katokan. "Bu, jenengan ini yogane jenengan lagi lha apa?" "Pangapunten, Ustaz, niku sekolah, Ustaz, daring. Lah, syaratnya sekolah daring iku kedah gawe seragam. Ternyata sing dipakai, sing didamel niku namung jilbab kali seragam bajune. Yang di bawahnya itu katokan cekak." Lek daring niki disentrong tenggene Zoom meeting, apa? Niku lho aplikasi Zoom meeting nggih. Utawa niku kan namung yang kelihatan namung wajah kali separuh badan. Mangkane ya Allah. Ben niku ternyata iku mboten namung murid mawon. Mungkin gurune nggih ngoten teng griya. Tapi nggih mboten napa-napa lek teng ngene kamar piyambak. Tapi lek medal nggih ampun ngantos. Ternyata daring niku bisa membuat kemerosotan moral yang luar biasa. Yang mana harapan orang tua kita itu semuanya pingin anaknya jadi anak yang soleh, anak yang berakhlak. Ketika orang anak itu kita kasih HP, pangapunten, pangapunten, ternyata mohon maaf, ketika gurunya muruh mumpruh ngenerangno pelajaran itu ternyata apa? Itu hanya dikasih screenshot di profil itu, terus ditinggal tidur. Itu banyak kejadian seperti itu. Kuat nggih? Nah, banyak anak itu apa namanya, merosot moralnya gara-gara itu. Mula sangka iku, para bapak, para jamaah yang dirahmati oleh Allah, mugi-mugi ya Allah corona ini sudah tidak pernah kembali lagi, normal lagi, dan generasi-generasi kita bisa menjadi generasi yang solih dan solihah sesuai dengan harapan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.